الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وأسراره في الدارين آمين. Al-jama'atu utawi iki-iku nerangaken jama'ah. Al-jama'atu utawi jama'ah lughatan ing dalem lughat. At-ta'ifatu iku golongan. Wa syar'an lan ing dalem syara' irtibatu salatil makmumi iku hubungane salate makmum bi salatil imami kelawan salate imam. Niki namine pun jamaah ya. Jadi sambunge salate makmum kalih salate imam. Hubungane salate makmum kalih salate imam. Itu namanya jamaah. Jamaah niki sangat dipun anjurakan kerenten hikmah ini pun sangat agung. Dipun jelasakan ketika orang niku jamaah, Gusti Allah Subhanahu Wa Taala mersani tenggini imami. Ketika imam niki punya sifat-sifat enggang sae, niki sedoyo enggang sholat. Sebab imam niki disepuro kabeh. Mulane api-api jamaah itu ketika imame tiang soleh. Jadi kalau imame niki tiang soleh, Allah Ta'ala yaghfiru bisababihi jami'al makmumin. Gusti Allah ngepuro tinggine makmum-makmumi sebab imame niki sah. Kalau imame pas tepak mboten tiyang sing sae, niki Allah Ta'ala mirsani tenggene makmum-makmume. Ketika salah satu dari makmum wonten sing sae, Allah Ta'ala ngepuro gara-gara tiyang niku. Jadi disepuro kabeh. Gara-gara wonten makmum ingkang saleh. Terus misale kalau imame mboten saleh, makmumi mboten soleh ugi disepuro keranten barokai ijtimak, barokai kumpul niki. Subhanallah, kalau kita lihat tiang jamaah itu biasanya di masjid-masjid kan kata lebih 40, bahkan kadang wonten sing ribuan di Masjidil Haram, di Masjid Nabawi ngoten niku. Lah jelasnya kan kata tiang soleh-soleh. Jadi insyaallah keberkahan ini luar biasa. Nah jenengan pun ngertos kayak ngerti ini, yakni sirine jamaah. Jenengan badi ninggal istilahnya sangat berat. Emang mereka ini paling tidak dengan jamaah dosa kita dipun sepuro. Walaupun misalnya mboten nonton sing soleh, tapi keranten kumpul. Jadi kumpulit yang muslim yang setunggalipun tempat itu garai temurune rahmat, garai temurune barokah. Kaya ngeten iki jenengan kumpul-kumpul ngeten iki niki kahanane kumpul tok niki pun faedah sangat agung. Apa meneh ketika kumpul tujuan sama, tujuane ingkang sae sanget. Nggih, kita ibadah bersama, donga bersama niki luar biasa faedah. Jadi jamaah niki aja sampai dipun tinggal. Dahipun Said Bakri Syato teng Kifayatul Atqiyah, nah jenengan semerap talibul ilmi, wong sing ngaji kok ora jamaah, niku berarti tondone ilmune gak manfaat. Begitu. Jadi nek ana wong wis ngerti jamaah itu keutamaannya sangat ageng. Kita tadi ningali cuman hikmah ini, kita dereng kula terangaken fadilah lintune. Nggih.
kok terus tega ora jamaah, itu berarti tandane ilmune mboten manfaat. Mulane usahakan betul jamaah niki mboten saged teng masjid, teng musala, mboten saged teng musala jamaah kalih keluargane nggih. Lah hukume yo nopo? Wa takunu lan ono apa al jamaah iku fardhu ainin, fardhu ain kama fil jum'ati kaya dene jamaah kang tetep ing dalam salat jum'ah. Wa fardhu kifayatin lan fardhu kifayah kama fi ada'il maktubati kaya dene jamaah kang tetep ing dalam salat ada'i, ada'i salat sing diperdoakan, yakni rakaat ula saking al-maktubah. Alal ahrori ingatase biro-biro wong lanang abong sing merdeka-merdeka, ingatase biro-biro wong sing merdeka arrijali kang lanang-lanang al-muqimina kang mukim-mukim kabeh, artine mboten wektu safar. Wa sunnatan lan sunnat kama kaya dene jamaah fil janazati kang tetep ing dalem salat jenazah, wal idaini lan salat id loro, Idul Fitri kalih Idul Adha. Wa mubahatan lan diwenangaken kama kaya dene jamaah fil rawatibi kang tetep ing dalem pira-pira sunnat rawatib, wa tasbihi lan salat tasbih. Wa makruhatan lan dimakruhaken kama kaya dene jamaah fil ada'i kang tetep ing dalem salat ada, khalfal qada'i ing dalem burine salat qada, wa aksihi lan suwali'i ada khalfal qada', wa mamnu'atan lan dicegah kama idha khtalafa kaya nalikane bedo nadhmu sholataini opo runtutane sholat loro, kasubhin kaya dine sholat subuh, wa khusufin lan sholat gerahono. Ngeten ya, sholat jamaah wau hikmahipun kathah nggih, termasuk imannya itu kalau wonten kekurangan ting salah setunggalipun anggotane niku saged dipun tambeli kalih lintune. Misale wonten tiyang jamaah sebagian mboten khusyuk. Mboten khusyuk niki kan minangka kekurangan kan. Lah alhamdulillah sebagian makmum atau makmum lintune khusyuk, niki kekurangannya sakit ditambeli kali jamaah lintuni. Termasuk menek hikmah jamaah atau sirine jamaah, jamaah niki nggarai rukun. Kerenten ketika tiang niku kumpul pakai jasad awake kumpul, itu insya Allah nanti atine juga kumpul. Mulane ketika Kanjeng Nabi rawuh teng Al-Madinatul Munawwarah, Kanjeng Nabi ketika hijrah rawuh teng Madinah pertama, engkang dipun gagas kali Kanjeng Nabi lan dipun lampahi inggih punika bangun masjid. Masjid dados Kanjeng Nabi selalu jamaah kali para sahabat, Kanjeng Nabi engkang imami. Kerasannya apa termasuk ini ki? Kok pertama kali masjid kerasannya kempal terus, paling tidak tiap setinter sedaru kumpul lima kali. Tiang nak kumpul, insya Allah atine juga kumpul, tambah kuatnya begitu. Gane wonten keterangan juga kan, saling ziarah, ziaratul ikhwan, dengan ziarah yang konconi itu kan ganjarannya akan ketemu di masjid, ada fi makna tazawur pada garu ziarah. Dan lagi faedah ketemu, ketika ketemu uluk salam dan nanti bisa musofaha, itu sudah ganjaran.
lagi melakukan ke omah menuju ke masjid untuk jamaah. Niku dipun sebut-sebut kok kata ayah menangkan gendekin kayak ularnya. Niku mawon lagi melangkah satu langkah mawon bunda dosakan raf'id darajat derajatnya munggah dan dosakan dosa dipun sepura kan. Ala adullukum ala ma yafullah bihil khataya wa yarfa'u bihi darajat. Tak duduk nada perkara sing karo Allah se napa istilah digawe menghapus ing dosa nggih terus iso mlebu derajat tibae napa niku isbahul wudu fil makarih wa kasratul khata ila masajid wa intidharu shalah ba'da shalah niki sing saged mlebu dosa lan garai derajat tuhur yaitu nyempurna wudhu waktu-waktu jenengan buatan remen atau waktu buatan enak pas tengah malam dingin ila akhirih terus kathah janggan menuju ke masjid mulanya semakin kathah janggan jenengan semakin kathah kan ganjarane ngoten wantidharus shalah ba'da shalah nunggu sholat nah, jadi setelah sholat jenengan nunggu sholat meneh niku ganjarane gede sangat. Bon, niku termasuk hikmah-hikmah jamaah. Di samping niku kanjeng Nabi dawuh salatul jamaati tafdulu ala salatil fardhi bi 27 darajat atau kama qol. Salat jamaah itu ngelebihi teng salat dhewean. Kacek 27 derajat. Derajat ditafsiri salat. Maknanya berarti sholat jamaah satu kali itu pun sakit melebihi sholat biasa orang jamaah kacak pitu likur. Jadi satu pada garam itu pitu likur. Allah lah kan enak sekali nih pun. Fadilah sehingga ngeten ini ditemu wonten teng jamaah. Niki kita dereng ningali keutamaan-keutamaan ingkang wonten teng lebete jamaah. Mungkin dihitung di sini termasuk fadilah idrak takbiratul ihram al-imam fadilah nemu takbiratul ihram imam maksudnya pun imam takbir jenengan punteng wingkingi setelah imam takbir jenengan nyusuli takbir dan itu fadilah yang luar biasa niki jadi ono bonus-bonus kata yang lebeti jamaah ini. Terus termasuk mana keutamaan yang ada di dalam sholat jamaah shaf awal jenengan jamaah kok manggil teng shaf awal Allah sampai tingtikano cara wong-wong niku ngerti ganjarane shaf awal terus mboten saged kecuali undian tentune sami undian oyo-oyoan itu lah terus kenyataan tiang-tiang kok ora oyo-oyoan kok nama masjidnya tetap kosong mawon gelundangan niku mergane gak diketokna karo sampeyan ganjarane cara roh mungkin yoyoyokan padha karo ngeten sampean krungu bola-balik surga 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 tapi kok pancet wae ya gak ono tambahi semangat tambahi amal mergane urung ketok sih lho ngoten cara diketokno widodari nyoh iki kangge wong sing kiye mulel sampean aduh yowes wes bon jenengan wes gagelem nak ra ibadah mergane roh opane wong ngaten makome makom opan jadi ngaten iku mon tiyang dereng semerap saestu mulane do nyante cara semerap saestu wuh ayo-ayo an manggenteng sok awal nggih iki dereng meneh fadilae maca amin bareng karo i imam ini fadilah hak meneh. Nah jenengan sholat jamaah gak ada shaf awal, gak ada istilah nututi fadilah takbiratul ihram karo i imam. Mboten wonten istilah maca amin bareng karo i imam mung dhewean. Lho apa keistimewaane maca amin bareng karo imam? Nggih, idza ammanal imam fa amminu fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'minal malaikah ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi.
ketika imam baca amin, sampean maca amin. Nggih, kenging sareng kalih imam, mergane apa? Mergane tiyang sing amine bareng karo amine malaikat dosane disepuro. Loh, carane apa kita bisa tahu kalau amin kita bareng karo amine malaikat? Oh, carane amin kita bareng karo amine sinten? Imam. Lempun fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'minal malaika ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Jadi kalau kita teliti ternyata dalam jamaah itu ada beberapa keutamaan, keistimewaan yang luar biasa sing boten saged ditemu teng lintune. Apa meneh ketika setelah jamaah zikir bareng, donga bareng atau imame sing maca donga makmumi ngamini. Mergane wong iku nak donga bareng, bareng-bareng madhep menyang Allah niki dongane menapa mustajab. Pokoknya intinya kita mboten saged ngitung fadilah jamaah sangat kathah. Mulane kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mboten nate ninggal jamaah. Lah wong teng salatil khauf pas perang mawon dipun anjuraken jamaah. Jamaah niku pas perang buacokan karo musuh kan jamaah. Lah apa meneh pas nyantai-nyantai. Mulane aja sampai ninggal jamaah diterang nombien teng Sahih Bukhari lan kula nggih mbiyen niku zamane kanjeng Nabi mboten wonten tiyang sing ninggal jamaah kecuali tiyang sing munafik kaya no. Jadi teng zamane kanjeng Nabi lho nggih kula mboten ngomong zaman zaman iki teng zamane kanjeng Nabi niku tiyang sing ninggal jamaah itu cuman tiyang sing munafik gelem ta duwe sifat kaya sifat wong munafik. Mboten purun. Jamaah wong munafik itu paling males, sampai salat wis males. Wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Allahu Akbar. Mulane aja sampai ninggal jamaah. Kadang-kadang lucu. Santri pirang-pirang tahun ngaji pirang-pirang tahun. Mulih gak tau jamaah. Sing ora diuruki dilakoni terus. Paham maksud kula? Teng pondok diurui jamaah, diurui wiridan, tok omah gak tau dilakoni. Sing perkara gak tau diuruk nono pondok ditekuni. Mulai jam 6 wis nang sawah sampai jam 5. Iya mbok ya diwali. Kabeh iki sejatosipun untuk ibadah, bukan ibadah untuk dunya. Kita golek dunya ini kanggo samune napa? Ibadah wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Ibadah sing kuwi penak ya jamaah niki pun. Masyaallah, repot nang masjid karo bojo nggih. Bismillah. Salat jamaah patang rakaat. Ora jamaah patang rakaat. Salat maghrib jamaah telung rakaat, gak jamaah telu. Ganjaran beda. Ayo, milih ndi? Karena serak gelem ini berarti nyuwun saya mau cara pikiran ngene wis. Ngerti ngoten. Lah yang padha rakaat e apa-apane padha tapi opahane beda. Lah kok ora gelem jalo sing opahane murah. Lah kan lucu ngeten iki. Nggih saestu ampun ngantos dipun tinggal sing jenenge jamaah niki. Para masyayikhina wa asatidina sedaya istiqomah kelampai jamaah. Mboten wonten sing wonten. Ngoten nggih. Lah hukumnya apa jamaah niku? Temriki dipun terangaken kalih Syekh. Hukumnya jamaah itu ternyata macam-macam. Nak jamaah Jumat wajib fardu ain. Mboten kena mboten. Sampeyan Jumat dhewe mbek bojone ning omah gak kena. Ayo Bu, Jumat dhewe timbang metu panas-panas. Mboten parah. Kalau Jumat harus jamaah. Harus paling sithik anggotane 40. Uluh dan tersek atas ketentuan itu. Tapi jelasnya jamaah fardu ain. Lana jamaah tinggini sholat fardu biasa buatan Jum'ah maghrib isyak subuh sak terusin niki hukumipun fardu kifayah. Kalau fardu kifayah berarti umpomu sak diso gak ono sing jamaah niki berarti dosa kabeh.
sak desa mriki kok ora ana sing jamaah, dosa kabeh. Mergane fardu fardu kifayah. Upama sebagian ana sing wis nglakoni di tempat sing ketok zahir cara wong-wong melu roh atau melu saged dan tempati zahir ketok niki nggih wis cukup sebagian mboten jamaah, sebagian jamaah cukup artinya ora dosa. Tapi sinto ganjarane jamaah cuma sing lakoni. Tapi walaupun gitu nggih eman nggih wau ganjarane sak mboten kathahe. Pokok intine jamaah teng salat fardu lima salatan niki hukumipun fardu kifayah. Tapi bagi sinten, bagi tiyang jaler sing khur berarti mboten budak, sing mukimin artine mukimin niku mboten musafirin. Begitu, mboten musafirin, mboten lunga. Jadi tiyang sing mukim teng omah lan niki nak teng dene neko Mekah, teng Medina, nggih. Teng Saudi. Niku nak wancine waktu sholat kirang 10 menitan kira-kira toko-toko kudu tutup. Kudu nderek jamaah. Nah niku enak nggih. Teng Indonesia mboten-mboten aturan mboten. Wong-wong wajib sholat ae ora. Nggih aturane maksude. Nggih, apa meneh kon wajib jamaah. Tapi kadang kebelablasan. Kebelablasan ini ya napa artine? Lah yang wayahe wong jamaah kok toko buka. Mesti ini kan pengertian kiambak. Lebih parah pas Jumat khotib pas khotbah sebelah masjid isih buka. Ya bener sing jaga wong wedok, nggih. Ya mbok yo ngurmati teng salat Jumat. Ngurmati teng dinten Jumat. Dipun tutup insyaallah nggih ngoten. Jenengan nambah di jamaah adzan kurang 10 menit tutup insyaallah. Nambah barokah jenengan rezeki nggih. Tutup sudah mungkin berjamaah buka meneh. Lewong nutup paling seperempat jam, nggih. Wonten-wonten prei ngurmati wong salat, ngurmati azan. Insyaallah khair mboten. Kaya ngeten-ngeten iki lak njenengan sukani contoh, insyaallah lintune mungkin anut begitu. Kala sing nomor 3 jamaah niki kadang sunat. Kados misale jamaah teng salat jenazah. Jadi pas nyolati jenazah ganti jamaah niki hukumnya sunat. Jenengan sholat id terus jamaah nggih hukumnya pun sunat baik Idul Fitri Idul Adha. Wonten sing mubah. Mubah itu diwenangno, artinya diwenangno berarti orang no ganjarane. Dilakoni ora apa-apa, gak dilakoni ya gak apa-apa. Iku namine pun mubah. Jamaah napa niku? Jamaah teng sholat rawatib. Sampeyan sholat sunat qobliyah ba'diyah nggih. Kanti jamaah sholat qobliyah ba'diyah kanti jamaah niku mboten napa-napa, tapi ora entuk ganjaran, ora ya ora entuk dosa. Namine pun mubah. Sampun nggih, nanti kitab-kitab fikih niku wonten istilah begini. Sholat sunat itu wonten sing tusyra'u fihal jamaah, wonten sing la tusyra'u fihal jamaah. Artinya sholat sunat niku wonten sing dianjurno kalih jamaah, wonten sing memang jamaah boten dianjurno. Kalau sing dianjurno jamaah kados tarawih nggih, semalum sholat sunat kados tarawih misale dianjurakan ganti jamaah. Ono sing gak dianjurno ganti jamaah sekata kaya qobliyah, ba'diyah, rawatib, duha, lan lintu-lintune. Sing dadi pembahasan sholat sunat sing mboten dianjurno ganti jamaah itu ketika dilakoni karo jamaah apa yo ono pahalane, apa yo kenek, ngoten nggih kan sewu, apa yo kenek kan mboten dianjurno jamaah. Tapi umpama dilakoni ganti jamaah apa juga boleh, apa batal salat? Jawabane mboten napa-napa. Jadi misalnya njenengan salat duha terus jamaah mboten napa-napa. Njenengan qiyamul lail tahajud terus kali istrine jamaah mboten masalah. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam
tengah malam bangun, Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhuma ngikuti dengan Kanjeng Nabi makmuman. Nempati keliru, akhirnya dibun untir kali Kanjeng Nabi kupinge diteleh tengene tempat sing bener. Berarti maknane salat sunat malam mestine kan la tusyra'u fihal jamaah. Lho kok tibake dilakoni ganti jamaah dan Kanjeng Nabi enggak ingkar. Semerap Sayyidina Abdullah bin Abbas makmuman, Kanjeng Nabi mboten ingkar, cuman ndeleh posisine sing bener ya iki mboten. Terus malih Kanjeng Nabi pernah diaturi teng setunggalipun dalam tiang. Tujuane wong iki ngaturi pokoke Kanjeng Nabi ben salat teng dene omahe, kok tempat salate Kanjeng Nabi didamel musala begitu. Kanjeng Nabi rawuh. Barang rawuh pun Kanjeng Nabi tangklet tempat sing cara anu sampeyan seneng tak gawe salat iku ndi? Dipun kasih tahu terus Kanjeng Nabi salat. Ketika Kanjeng Nabi salat, keluargane wong sing dioma melu salat ning wingine Kanjeng Nabi. Lah iki salat sunat. Lah berarti nek ngoten salat sunat sing la tusyra'u fihal jamaah boleh dipun lampahi kalih jamaah. Jenengan salat duha. Duha niki mestine la tusyra'u fihal jamaah. Terus jenengan lampahi kalih jamaah mboten napa-napa. Keterangan niki kathah ing kitab kita fikih. Tengene raudhah lan ditulis-tulis. Jenengan sakit ningali jawabannya Syaikhul Fathah Abu Hudda rahimahullahu ta'ala tinggini akhir ta'leganipun ala risalatil mustasyidin dan mereka beliau tipun tangkerti hukume jamaah sholat sing la tusyra'u fihal jamaah ya Allah. Terus dijawab atas enggak pula sampai akan kalau wau nggih. Mulane dan mereka termasuk mubah jama'ah fi rawatib, jama'ah fi sholati tasbih. Sholat tasbih itu cara jumhur al-ulama hukumipun sunnah. Oke, nah sakit tiap hari. Dan ini seandainya dipenlampai kali jama'ah ya apa? Mubah. Malah ini saat ini kata rombongan pada sholat tasbih mungkin tujuan ini kerasane enteng bareng-bareng. Nah, tapi sholat tasbih dewi berat mungkin begitu. Akhiripun sesarengan ngelampai jamaah. Wonten sing makruh. Jamaah napa makruh? Napa niku? Sholat adha dilampai teng imam sing lakoni sholat qadha atau walian. Misalnya gini. Jenengan diutang sholat duhur. Terus ana imam pas sholat duhur tapi mboten qadha. Jenengan makmuman, jenengan qadha, imame mboten qadha, niki makruh atau walian juga hukum imam makruh. Ana sing jamaah niki mboten dilarang. Napa? Yaitu ketika modele salate gak padha. Jenengan salat biasa nggih, salat subuh ketika. Makmuman kali tiyang sing lagi salat grahana. Sholat gerahono tapi sing dilakoni nganggu kefiah sing sempurna. Ruku eloro, ngadik eloro, ngerti niku? Niki hukumipun mboten pareng, mergane runtutane mboten sami. Larange ten napa? Ana makmum sholat kodok, kodok subuh kan rong rakaat. Imame sholat isya. Ya napa? Apa gak oleh? Kenging. Artosipun kenging gak batal wis. Walaupun lain salat sing mboten angsal itu ketika bentuke salat modele salat itu beda. Kayak grahana sing model ingkang sembur sembur kali salat biasa. Lan niku mboten mboten angsal. Qala al-muallifu rahimallahu taala wa nafa'ana bih. Lajeng paling utami-utamine salat ing pundi? Kanti jamaah niku nggih teng ngene Mas masjid ngoten nggih bismillah wonten dawuh la sholata li jari masjid illa fil masjid. Kaono sholat sing sempurna bagi tetangga masjid kecuali teng lebete masjid. Jadi tonggo-tonggo masjid niki kudu nggih sholatnya nggih teng pundi? Teng masjid. Tonggo niku mriko 40 omah, mriko 40.
Mereka 40, mereka 40. 40 kali 4, 100 swidak. Nggih. 100 swidak niku nak salat te mriki pun lumayan pinten sok. Te mriki biasane pinten sok? Nak salat isya. Sepaleh sok. Allah, sepaleh sok. Kalih sok. Kalih nggih lah niku. Kata sing kosong berarti kan kata sing kosong. Tapi insya Allah setelah ngaji ini insya Allah mungkin kata mungkin masjidnya jadi makmur, jamaahnya sergap, ngaji ini sergap, jamaahnya sergap, ngaji ini sergap, insya Allah rezeki ini teko dhewe. Nggih. Lana bagi tiang istri sing apik sholat teng omah niku nak mau wedok nggih. Wonten tembung wa yukrahu lin nisa zawatil hay'ah al khuruj ilal masajid. Niki bagi tiyang wedok sing nyuwun sewu senem rupane sae niki mekruh ke masjid watos dideloki wong-wong ya. Lah nek sing wis tuwek-tuwek amma bin nisbatil ajaiz wal lawati la yunzaru ilayhinna fayusannu lahun al khuruj. Kalau mau sepuh-sepuh atau ketingali wonten-wonten sing ningali nggih. Nggih mergane rupane ya apa teng ngomong. Niku sunat teng ngendi Mas? Masjid. Nggih. Qala al-muallif rahimallahu taala a'dzarul jamaah sing kula eling cerita teng kene pundi naminipun Irsyadul Ibad. Wonten tiyang niku mboten jamaah, sepindah niku mawon. Niku langsung ditakziahi. Jadi kriyen itu nek ana wong ora jamaah dipun apa no? Takziahi kaya kepaten ngono itu. Qala a'dzarul jum'ati wal jama'ati. Utawi iki iku nrangno pira-pira uzure jum'ah wal jama'ati lan jamaah. Lan jamaah. Subhanallah, ngoten nggih. Jadi maksudipun ngoten. Salat Jumat itu kan wajib, mboten kena ditinggal. Salat kanthi jamaah niku sangat dipun anjuraken, wau terusé hukumé fardu kifayah. Itu sedaya kalau mboten wonten udzur. Kalau wonten udzur niki benten. Tiyang dikai kemurahan ninggal apa? Ninggal jamaah kalau memang ada udzur. Ngoten. Kalau mboten wonten nggih ampun. Tapi yang kula teng kene kitab kitab Syekh Hasan Masyad hinten. Kitab Syekh Al Haddad nggih. Jadi walaupun jenengan niki gada udzur sing ngengengaken ninggal jamaah niku sebaiknya tetap mawon jamaah. Mergane napa? Uzur itu kan sifate ngugurakan teng kewajiban kan begitu. Nggih, tapi kan mboten saged jalari teng ganjaran. Misale kaya ngeten. Jenengan badhe jamaah. Tibake sakit, akhirnya gak jamaah. Itu paling jenengan dipun maklumi mboten jamaah, tapi kan mboten angsal ganjarane jamaah. Lha paham nggih? Jadi uzur itu sifatnya muskitun litolak ngugurno teng penuprih teng kewajiban. Misalnya kalau kita bilang itu wajib tapi mboten netepno teng ganjaran. Keranten menika teng risalatul muawana dipun sebutaken biyen zamane Kanjeng Nabi hatta tiyang itu sakit biasanya dirompo dicekali wong loro dilakokno diterok masjid dipun binarakno iku sakit jadi dibopong tiang kalih dirompo tiang kalih kerenten apa kepingin tok ganjaran niku apa coba sak mangke wonten tiang ngoten lagi panas sithik pilek mun mboten purun jamaah nggih panuwun nek enggak jamaah a'dzarul jum'ati utawi piro-piro uzure jamaah wal jamaah jum'ati nggih a'dzarul jum'ati utawi piro-piro uzure jum'ah wal jama'ati lan jama'ah kasiratun iku akeh
udure sholat Jum'ah lan jam'ah ini kata sanggup minha iku setengah sangking minha iku setengah sing akdar almarudu utai loro. Nah niki loro niku termasuk udur. Mana ini nak jenengan sakit buatan jamaah buatan masalah tapi buatan angsal ganjaran. Cuman perlu dipun mengertosi sakit sing iso jadi udure ninggal Jum'ahan jamaah iki sakit sing apa? Sakit sing sekirane wong niku umpama teko kanthi keadaan sakit terlalu masyakot rekoso saestu. Itu namanya baru sakit sing dadi udure jamaah atau Jum'ahan. Kalau cuman panas sithik cara teko ning masjid kali panas gedik-gedik mboten masyakot mboten rekoso nggih mboten udur. Apa meneh loro panu mboten nggih. Loro panu, loro kadhasen, gudiken nggih mboten. Wong wis biasa mboten niku nggih. Jadi udur iku aja dipikir pokoke saenake sampeyan. Dengan arti wah paling aku udur iki mboten mboten. Jadi ono batasan. Sakit sing biye, sing dadi ana udur, sing mboten ya ana apa, mboten. Nomor tunggal sakit. Nomor loro wal khaufu lan wedi alal maksumi ing atase perkara sing direksa mbah rupa awak mbah rupa bondo mbah rupa ikhtisas. Maksudipun begini, nak jenengan niki kok medal salat Jumat atau jamaah iki jenengan kuatir dunyane atau bondone dijiwo wong atau daerah jenengan mboten aman. Nak jenengan medal mungkin omahe dileboni bojone dicolong wong. Lah kalau begitu sampean makdur mboten usah jamaah mboten apa-apa. Ini namanya khauf alal maksum. Paham nggih? Wa syiddatul harri lan bangete panas. Lan bangete panas cara Imam Romli mutlak walaupun nemu teng zil. Tapi jari Imam Ibnu Hajar ini kanggo sholat zuhur. Nak lintune mboten, ngeten maksudipun. Misale jenengan iki kepingin jamaah atau Jumat. Tapi panas ini sangat mon. Tuh kepinten derajat begitu. Itu cara Imam Romli sakit jadi udure jamaah atau Jumat. Jadi cara mboten jamaah pun mboten apa-apa. Kalau itu memang benar-benar panas. Mboten ningali mbok salat zuhur mbok apa. Tapi cari Imam Ibnu Hajar panas sing banget niki sakit jadi udur tapi udure jamaah zuhur. Berarti nak kangge subuh, kangge asar, kangge maghrib, isya itu mboten udur. Makane biasane bangete panas ini tuman terjadi pas waktu sholat napa zuhur. Wasyiddatul bardi lan bangete anyep. Anyep mboten pakat. Niki nggih dadi udur, baik niku lailan wa naharon. Mbok bengi, mbok rino nggih. Kapan nemen anyepe ya udur ngeten nggih. Kadose nak cuman teng Indonesia niki panase mboten nemen. Nggih hatta zuhur mboten nemen. Asar apa meneh. Tapi nak mun teng Mekah teng Medina, waduh. Kadung pol panase panas saestu nipun. Panas saestu. Mungkin nak ora biasa nggih, rai rasane kaya opo ngoten. Sekadung dingin nggih ngoten. Dingin saestu, namun biasa nggih pecah-pecah saestu. Lan nek sekolah ngoten niku saged dados udur nggih. Kala wa tamriduman lan rupa ke wong ngrumati wong lamu ta'ahida kang ora ana wong sing rumati iku wujud lahu maring iku mau man. Jadi ngeten. Termasuk udure jamaah meneh niki ngerumati tiang sakit terus dilalari ku orang anak sing rumati blas ngeten nggih. Atau yo ono tapi sing rumati pas medal tuh bahas obat misalnya. Niki sampeyan ngerumati terus ninggal jamaah. Niki mboten napa-napa. Jadi udzur ngeten nggih.
Jadi termasuk kubure jamaah niku ngerumati tiyang sakit sing ora ana sing rumati. Kalian jenengan gak ada bapak gerah. Wong gak ono kabeh sampean tok. Ya sudah, gak usah jamaah gak masalah. Niki udzur. Bapak jenengan nembe digotor teng rumah sakit. Mboten wonten sing niliki, mboten wonten sing nunggoni. Jenengan tok sing ngrumati niku berarti udzur. Wa kaunuhu lan anane al marid iku yaknasu iku areng, artine areng itu ayem. Nggih. Sapa marid bihi kelawan iku wong. Kan ngeten nggih. Kadang-kadang wong loro niku nggih mboten cocok dirumati sapa wae. Jadi senengnya kiambak itu kali Zaid misalnya, atau atine tenang adem itu nanti tungguni Zaid. Ya sudah, Zaid nungguni terus orang jamaah niki udzur mboten napa-napa. Wa isyraful qaribi lan ule marki wong sing apa kerabat ya, ya alal mauti ingatase mati. Isyraful qarib alal maut. Mana ini berarti ngeten. Termasuk udzur itu ketika wonten kerabat jenengan badhe pecah. Atawa bojone sampean. Atawa gurune sampean lan liyane. Itu termasuk udzur. Jadi jenengan pas sampe Jumat. Semerap istrine lho kok wis ana tondo-tondo meh nazak. Loh ya wis, gak Jumat gak apa-apa. Bojo sampean tunggoni. Talqin kon maca la ilaha illallah ila akhirih nggih kersane mati ini diakhiri kali la ilaha illallah sampean mboten Jumat mboten napa-napa nunggoni bojo sing lagi akeh kapundhut berarti udzur wal madarulan udan in balla lamun neles-nelesi apa mator atsauba ing klambi walam yajid lan ora nemu sapa wong ora nemu kinan ingkin kin yani perkara sing ngaup-ngaupi nggih jadi termasuk uzur meneh udan nggih udan tapi udan niki lumayan sekirane cara metu klambine sampean teles kabeh ya lan mboten gadah payung mboten gadah niki pokoke intine udan sing lumayan deres atau istilah sing neres-neresi baju itu sudah udzur untuk meninggalkan jamaah. Niki tentune berarti ketika jamaahe teng jowo. Lah nek upamane jenengan teng omah karo keluargane walaupun udan ya jenenge ora udzur nggih. Atawa bocah wis teng lebete pondok kabeh. Sholatnya di musola, buatan kudanan ya. Nih niku berarti buatan udur. Gak oleh ngomong, wah aku perai ini, udan ini. Ayo ngara kudanan raupo loh ya. Mereka ini penting lebe. Syurutul jamaati. Utawi iki ikun rangno piro-piro syarati jamaah. Jadi jamaah niku, Masya Allah. Ya. Kata syarati. Wong jamaah niku kudu memahami niki nggih. Aja sampe mboten paham. Qala syurutul jamaati utawi piro-piro syaratin jamaah. Iku salah satu asyara, iku 13. Jadi syaratin jamaah niku wonten 13. Nomor 1 Allah ya'lamu. Iku yento ora weruh sopo al-makmumu makmum butlana sholatihi ing batale sholati imami makmum butlana sholati imamihi ing batale sholati imami makmum. Niki syarat pertama nggih. Jadi ojo sampai makmume ngerti ting batale sholate imam. Berarti maknane nak makmume ngerti nak sholate imam niki mboten sah.
niki berarti mboten kena dinut lan mboten kena jamaah kali imam niku. Misal ana wong ngentut sekrungu sampai tit begitu jelas wis. Tahu-tahu sholat dikomati ndekne maju jadi imam. Jenengan mboten bareng ngikuti lan jamaah kali tiyang niki. Mergane wis jelas batale jelas sholatnya mboten sah. Ngaten nggih, niku jenenge Allah ya'lamul ma'mum putlana sholati imami. Sing susah niku lak ngeten. Jenengan madhabi mboten sami kali madhabi imam. Cara jenengan sholati imam ora sah, tapi cara imam sah. Nah, cara imam napa? Sah. Misalnya kayak gitu. Jenengan madhabi Syafi'i, imam jenengan madhabi Hambali, misalnya begitu, atau Hanafi. Niki cara madhab Hanafi, maca bismillah ketika sholat saat diringi Fatihah mboten wajib. Nggih. Cara kita Syafi'i bismillah kudu diwaca. Sampai nalikane ana wong salat ora maca bismillah langsung alhamdulillahirabbil alamin. Niki berarti salate mboten sah. Lah saiki opo saiki jenengan salat teng Masjidil Haram. Imame buanter Allahu Akbar alhamdulillah langsung. Kowe tok wis gak maca bismillah gak opo. Ya ora lirih ya ora keras, wis yakin gak maca. Wong buanter ana mikene. Lah sampeyan madzhab Syafi'i nak roh imam sing koyo ngoten iku cara sampean salate mboten sah. Lah iki yo napa? Nak pancen sampean yakin wis imame mboten maca bismillah, berarti cara jenengan mboten sah salate, iki cara kathah ulama kita mboten sah. Jenengan jamaah kali niku mboten kena. Tapi sebagian ulama Syafi'iyah ngengingaken karena napa? Yang menjadi syarat itu mboten kok makmume sing nekotno batale salate imam, aja penting aja nekotno batale salate imam sing duwe ikut ngoten niku ora kudu makmum, sinten imame. Maksudnya itu cara sebagian ulama jenengan ikut teng sapa e boleh, penting imame dhewe mboten nekotno nak salate batal. Lah ketika wonten imam mboten maca bismillah bener cara sampean gak sah, tapi cara imame kan sah. Jadi sing digawe patokan mboten kok itikote makmum, tapi itikote sinten? Imam. Lah nek cara pendapat niki nggih enak wis. Jadi imam-imam sing ora maca bismillah itu cara dhewe dhewe kan sah. Jadi mboten dikembalikan teng jenengan teng itikote jenengan ngoten. Qala wa alla yaqtadi dahu. Lah niki sing tak terang mah. Lan yen to ora mikotno sapa makmum ing butlan salati imami. Nah sampai nekotno sholati imami batal ya ora kene jenengan jamaah kali niku. Wa alla yaqtadi dalam yen to ora nekotno sapa makmum wajib qadha iha ing wajib qadha isolah ngadori sholat alaihi ing atase iku mau imam alaihi ing atase imam nggih. Misale kaya ngeten saya kalau terang masih. Jadi termasuk syarat yang menehi ojo sampai makmum nikotno nak imam niki wajib kodok. Jadi kalau makmum nikotno imamnya wajib kodok, mboten bareng. Contoh kaya dene wonten tiyang hadas badhe wudu mboten asal toyo, badhe tayamum mboten wonten lebu, niku mungkin nak sholat kan wajib iadah. Lah ngoten niku aja dadi no makmum imam. Mergane napa? Mergane cara makmume imam niki tetap wajib napa kok qadha. Lah ngoten wa alla yakuna lan yen to ora ono al imamu sapa imam iku makmuman iku makmum. Nah syaratnya meneh ojo sampai imame sampean niku makmum. Jadi maknane berarti makmum mboten pareng dadi imam. Ya misalnya ngeten. Imame tenggene
mihrab sabaris iki makmum. Terus tibae salah satu makmum niki kalian jenengan tidak dino imam sampeyan sampeyan gak teko. Ini mboten angsal. Jadi makmum mboten bareng jadi imam. Tapi kalau imame makmum sudah selesai, terus makmum niki masbuk, berarti kan nambah kan. Terus jenengan dugi makmuman kalih makmum sing asline masbuk niki mboten napa-napa. Jadi artinya makmum enggak boleh jadikan imam itu ketika masih sholat bareng karo imam. Tapi kalau imamnya pun salam, makmumnya ngadep mergane rakaat kurang, terus ana wong teko ngikuti atau jamaah karo makmum niki mboten napa-napa. Lawesan iki muskil kalih keterangan niku teng Sahih Bukhari Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq niki pernah sholat jadi imam. Regane waktu niku Kanjeng Nabi gak rawu-rawu, terus akhir Sayyidina Abu Bakar diaturi jadi imam. Pas tengah sholat Kanjeng Nabi rawu. Kanjeng Nabi rawu. Sahabat-sahabat terus kode kabeh keplok kabeh. Sayyidina Abu Bakar mboten ndang noleh. Terus-terus akhirnya barang ramai Abu Bakar delok, "Loh, kok Kanjeng Nabi?" Akhirnya Sayyidina Abu Bakar mundur. Padahal Kanjeng Nabi pun istilah isyarah Abu Bakar kengken tengok-tengok, kengken rosa sholate, tapi tetap mawon mundur. Akhirnya Kanjeng Nabi sing dadi imam. Teng Sahih Bukhari wonten keterangan, fasolla Abu Bakrin bisolatin Nabi, bisolati wasallal imam apa annas bisolati Abi Bakrin. Ismakna maknane wong-wong padha salat ngikuti Abu Bakar, Abu Bakar ngikuti teng Kanjeng Nabi. Lho nek ngono berarti Abu Bakar makmum. Didadekno imam. Lho kok oleh? Jawabane itu Abu Bakar mboten menjadi makmum. Mboten dadi imam. Sedoyo ngikuti teng Kanjeng Nabi. Lah terus maksudnya ya apa? Sholat nas bi sholati Abi Bakrin maksud Abu Bakar dadi mubalek. Jadi Abu Bakar sing nyampe no ting swantene sinten Kanjeng Nabi jengene mubalek. Jadi Kanjeng Nabi Allahu Akbar, Abu Bakar juga Allahu Akbar banteraken suarane. Lho ngoten niku lho jengene mubalek. Jadi ora kok Abu Bakar iki didadekno imam padahal panjenengane dadi makmum. Qala wa alla yakuna ummiyan. Lan yen to ora ana sapa imam iku ummiyan iku ummi. Artine ummi itu gampile mboten saged maca Fatihah ganti bener. Imam macane keliru. Mestine dot diganti dha. Mestine za misale nggih atau asad diganti za. Lho ngeten iki ummi. Jadi imam itu kudu bener-bener diati-ati ya. Ojo anger mawon. Mungkin nak sampai keliru wacana ni Fatihah gak bener. Waduh, niki susah. Mungkin makmum-makmum mboten sah. Mulane kula sering matur. Bismillahirrahmanirrahim. Nak ono wong wis apik qiraahe. Fatihah wis apik. Apa-apane wis sah. Dadi imam sangat pantas. Ya sudah. Iku wae dadi ana imam terus. Gak usah misalnya terus gonta ganti, tapi sebagian gak beres. Lana apik-apik yo enak, mboten masalah. Ini maksud kula, sing dadi khotib Jumat tiap Jumat beda. Tapi nyuwun sewu, sebagian kiroae gak tepat. Sing tepat sitok, ya wes. Jadi sitok itu tok gak usah gantian rapopo. Penting tepat. Tenimbang gonta ganti gak ono sing tepat. Wong iki masalah ibadah. Bukan kok giliran jaga malam. Nggih. Niki masalah ibadah kalau jaga bengi ya diratani lah ngoten. Kadang-kadang nampak rong wulan lagi ketemu neh gilirane. Tapi nyun sewu kadang gak tepat. Ya satu mendingan satu atau dua penting tepat kabeh begitu. Iki urusan ibadah. Nak sampai mungkin imame mboten beres oleh moco jenenge lahan. Lahannya nampak yuhayirul makna.
iso ngrobat tenggene makno itu dadekno salate mboten sah kabeh. Nggih, mboten sah kabeh. Mulane syaratnya jamaah kudu wa alla yakuna ummiyan. Nomor terusnya wa alla yaqtadiya. Lan yen to ora anut sapa adzakar wong lanang awil khunsa atau wong wadu bimro'atin kelawan wong wedok au khunsa atau wong wadu. Nah niki syaratnya meneh. Nah, jamaah nggih. Aja sampe makmume lanang imame wedok. Utawa makmume wandu imame wedok. Enggak boleh. Makmum lanang utawa wandu imam wandu juga enggak boleh. Nggih, dadi imam wandu sampean jamaah burine. Mboten bareng. Mergane wonten kemungkinan imam yang khunsa ini kenyataan wedok. Enggak ada ngoten berarti jenengan lanang makmuman karo wong wedok. Dan nek saiki padha wandune mboten marang. Mereka ini mungkin imam sing wandu iki wedok, makmum sing wandu mungkin lanang. Mulane mboten marang. Jadi kudune sing dadi makmum wedok imam lanang niku baru asal. Walaupun sing wedok apal Quran, sing lanang mboten apal lopo-lopo, tetep sing wedok sing apal Quran gak oleh dadi imam. Wah, jenengan asal bojo hafidho, jenengan juz amma gak apal. Aduh, apa sholat jamaah ya apa ini? Apa berarti jenengan terus ngeten, sampean bu sing apal Quran, sampean dadi imam? Oh, mboten parang. Urusan jamaah ora urusan iku. Tapi urusan didelok lanang we, itu niku teng ibadah mawon ingkang nyetir kudu wong lanang. Tinggine pengaturan rumah tangga juga sing nyetir sinten? Tiang jaler. Mulane aja dicampur. Saiki kadang wong wedok kepengin nyetir wong lanang, lho ngoten. Akhire kalah mondak mandok tok sing lanang. Lah padahal kekuasaan kalau disetir wong wedok iku bar wis. Wong teko Quran ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Qala wa alla yaqtadiya dzakar. Wonten sebagian ulama gadah pendapat nak sholat terawih, nggih, bismillah. Sing lanang mboten apal Quran. Sing wedok apal Quran. Iki cara sebagian ulama boleh sing wedok sing dadi imam. Tingali teng kitab Ahkamun Nisa karanganipun Al-Imam Ibnu Jauzi rahimahullahu taala. Tegi berkira nggih wallahu taala alam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al ijtima'ana hadha ijtima'an mubarakan wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. La taj'al illahumma fina wa la ma'ana wa la ilayna shaqiyya wa la mahruma. Rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa alhamdulillahi rabbil alamin.